Aci, Sosro, Bi, Ro, Jat. Bu, beskap kula mang dekek pundi? Dereng garing Mas Bugang. Mengke nek pun garing kula terke teng dalemin jenengan. Amplope sapa iki? Nek nganti ra temu kujur tenan iki. R. Nggon-nggon kono ku lho Jo, ana ora? Ora ana iki, Dot. Rembok tenan iki, Mon. Iku bocah lucu iku. Umpimpa alayum. Alayum kambing. Ojo samba. Pak Guru, Kang Minulyo, Kawula kebak tetuso. Ya salam. Engri Kang Pik, trimo niko, nyuwun kuning pangapuro. Cai. Asik, guys. Kita pra, sok nek mlebu sekolah. Gurumu sing kemono ngene iki kena viral kowe. Ya Mas, iso tak tepo. Eh, Le. Iki tulung terno nggone Bu Siti sik gen di laundry le. Iki kenapa, Pak? Alah, wong kena kostum go lebaran wingi nu kok takon lho. Kok dereng diwangsul iki tadi? Sewane membengkak lho. Lah iya ta, Dra. Lah Pak Debugang iki senengen nganggo iki. Ben ketok dikira sultan ngono nganti ditahan seminggu. Anu, Dra, tolong terno ya. Karo Supra kuwi, Dang. Mbok wis mandek lek ngambil cikil lho, Pak. Ngambil kok ora mandek mau. Iki apa ta? Wong iki ki jajanan lebaran. Halah. Wiciki mbok adahi kono to. Iki jajanan lebaran cika. Oh, ngapusi kok ora pinter blas. Lah iki adahe cikine mbok boke kono to. Wis ngene, aduk lah ngemil. Apa? Lebaran-lebaran ora etuk ngemil, isine mung kon tengak-tenguk. Ya wagu. Mbok yo golek kegiatan kono lho, Pak, Pak. Oke. Jane aku cek prei lho, Le. Ning demi Pak Dimu Bugang ora apa-apa, engko tak lundrine. Tur meneh nek ki ora ndang dibalekke. Sewane selak membengkak. Nggih, Bu. Pesene Pak Dibugang wau nek saged hari ini dadi nggih, Bu. Angger sedina iki engko panas, insyaallah iso dadi, Le. Iku bocah lemu iku bocah lemu iku bocah lucu. Le? Pak Supri? Iya, Le. Oh, Pak Supri. Oh, Pak Ijo. Eh, kira-kira. Sungkem karo Pak Supri sih. Iya, ta. Bapak Supri, Kang Minulyo, Kawula kebak
dosa engri kang pi trima niko nuwun gungeng pangapura ceng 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 podo-podo ya le maaf lahir batin alah dot dot sepurane Pak Supri bakdo wingi ora iso rene lho lah nandaku Suprane ndi le wau dolan kali Mas Fadra Pak oh alah ini weh lali yo kanggo kowe Jo kanggo kowe dot sik yo aku tak nemoni bapakmu sik yo nggih Pak. Jo, telon Jo. Alhamdulillah ya Allah. Alhamdulillah. Ya Allah. Ya Allah. Cocok karo hawane. Yo, cocok tenan karo hawane. Hamko hamise curalo hatil min kahitum cupalo amplop sapa iki Alhamdulillah ya Allah. Cocok karo hawane. Alhamdulillah ya Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah ya Allah. Alhamdulillah. Rezeki nomplok, rezeki nomplok. Pokoke jenengan nganti muni aduh 20.000. Nggih to, Pak? Betul. Aku ngecap aduh cash. Ha. Ha. 20.000. Wes, lakon. Entek duitmu, Pak. Lakon aku kuras biandamu. Te Pak RT. Sik mon. Wene kena geger ya, ora kena cengel. Bendemen pas poso, Pak. Jadi meleset ya lumrah. No cengel bales. Kami Hame Cian Menteran Pak Ora kresi Ngeri Loh Pak Supri Bapakmu, Pra? Iya. Maafkan ayah. Bak duwingi ora iso rene. Kanjeng Rama, Kang Minulyo. Kawula kebak dosa engri kang pitri menika nyuwun kuning pangapura ceng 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 ayah terharu nak Pak Supriyan edang Podo-podo ya, Le. Ngapurane bapak wingi ra iso rene. Maaf lahir batin ya, Le. Yo, kanggo kowe. Yo, kanggo kowe, Indra. Matur
Nuwun, Pak. Asya ya. Bapak tak Pak dan nenggone Pak Bugang sik ya. Eh, Pak. Iye. Mengke nek sungkem kalih Pak De Bugang, kudu ngangge nyanyi lho. Kado Suprani lho. Oh, ngono. Nggih. Ya ya. Oke. Bapak tak rono ya sik ya. Nggih. Alhamdulillah ya Allah. Alhamdulillah. Cocok karo hawane. Aci, Sosro, Bi, Ro, Jat. Ora krese. Yang mesti tak ilang. Anu wae mon, awake dhewe bunderi dhewe. Ning jero dikek krikil. Dadi kan muni aduh ngono lho. Gendang muni aduh ngono lho. Ngono ya. Heeh. Anek lawaran ya padha karo mi jadi Pak RT no awake dhewe ra opo-opo no. Sore iso. Aku do arep duwe niat Allah to karo aku. Omonganmu banter. Anu Pak RT, karep kula niku kan amunisine entek. Ajeng bunderi dhewe. Ngeten lho. Ora usah. Awes pesen amunisi, kowe rasane dak repot-repot gawe. Amunisi datang. Lah, wis teko kuwi. Ayo, kita dilanjut. Iki mau saya sing entuk rong plewur, Mas. Bongok. Iki gaprone ngece tenan kuwi. Ayo, jangan banyak cincong deh, langsung pres pres pres. Ben kesel ilang iki. Cah-cah kemo kok do nggawa banyu iki meh nyirami apa ya, Is? Nyirami wit ringin ya, Mas. Wit ringin kok disirami to, Is? Ben temite njedol kok. Mas no. Is. Nah, Is. Sing disirami njedol tenan, Is. Niki Pak Supri to? Iya, aku Supri. Walah. Mas Supri. Nggih. Kula Mas Supri. Ngaturaken sugeng riyadi nggih, Mas. Iya, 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 iya. Is, sungkem kene sing, Is. Kene iki. Ono kono sono. Oh, Pak Supri. Kang Minulyo. Kawula kebak tetoso ing rikang pitri menika nyuwun kenging pangapura ceng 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 Mas No Iis, Mas No Iis, aku yo njaluk ngapura ing ringkang di trimenika mohon maaf lahir batin Mas Nolan Iis ing ring pitriki aku njaluk pangapuri. Iki piningki saka Pak Supri. Alhamdulillah, Siti Siwi. Cici Kirimi. Jodas. Ora krisi. Nek mung kaya ngono kuwi. Aja meneh mung wong loro. Ayo. Sewu bareng maju tidak akan terucap kata aduh.
waduh bagiku. Wah, ini sik pak, ini kira adil pak ini. Adil piye? Keno, ini mesti amunisine pun jenengan rancang kok. Mulane kat mau rasa ambat aduh belas ya. Namun saya gawe amunisi kita cile-cile loh. Kok iso ditarani aku sing rancang yang mikirmu ini? Ah, jenengan mesti ngerekod daya bocah-bocah nih gue pak. Ramon. Yoi. Wis ngene we, saiki gentenan. Kowe wong loro genti sing tak balang. Angger kowe do ora ngomong aduh, tak kredit 20.000. Piye? Wah, dicoba wae no, Mon. Ha katembang awake dhewe ra le opo-opo lho. Loro apa ora? Dicoba dhisik. Alah, lha ngono nek loro, etuke 20.000 ning mriksane 50 ya rugi ya. Alah. Dicoba dijajal. Dipun, Pak. Oke, mukir. Akang mas bukan akang minulyo kawulo kebak deduso engri kang pi trimeniko nyuwun agung ing pangapura. Ode supreng, ode supreng, aku yon jalo ngapura. Engri kang pi, trimeniko, mohon maaf lahir batin. Ceng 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 ceng, kui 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 mohon maaf lahir dan batin. Padha-padha. Kowe iki malah kaya wong gendeng ngono lho, teng celoneh iki kok ndi jane. Kowe iki ya ngawur bodho wis kelewat seminggu lagi teko rene. Dawa critane, Kang. Jurus tangan sakti. Ya, salam. Loro nemen. Kaya digebuk. Kena dansip no. Sakit kan? Sakit kan? Wan lanjut ora? Lanjut, Pak. Loro lho, Mon. Tenang. Jurus tangan sakti. Ya, salam. Pak, do kurang rong dino. Kuwi aku entuk gawean ngeterke ndok neng Demak. Oh, Demak Eropa kono. Kae Demak. Demak cedak Semarang kae lho. Lah kok nganti seminggu punjul. Entane ya, kono kuwi banjir. Lah montorku mesine kena banjir ora iso mlaku. Lah kok ya ora dibengkelne. Wis tak bengkelke. Ning do ora iso, wong montore dhewe ya kena banjir kok. Ngono mbok wis ditinggal, aku ya luwung badan ning omah timbangane nunggu truk ning paran ngono kuwi. Ya ora iso. Muatanku ndok lho, Gang. Kok yen tak tinggal iso ludes no. Oh iya ya. Lupute ludes dijarah wong malah netes dadi kutuk. Malah repot nyekeli kutuk sak trek ora ya jimpe. Lah untunge koncoku sesama sopirku lewat ngewangi aku dandani trek. Dadi aku iso mulih. Wah, ketekan malaikat tak bersayap lho ya, Prek. Adile Gusti Allah kuwi ngono kuwi lho, Gang. Pitulungan itu datang dari mana saja. Iya, ndher.
Mas ora ndu duit yo ben. Penting iso ketemu anak. Badan karo sedulur-sedulur. Soko gedhe niatku pengen badan. Delalah to, Gang. Aku nemu rezeki nomplok. Rezeki itu tidak bisa dinyana-nyana. Iya bener. Sing penting ki badan karo dulur-dulur. Syukur-syukur. Andum fitrah ora kitang setitik. Yo ora? Wes, aku mau wis ketemu bocah-bocah. Wis do tak pitrai kabeh. Lah aku ora mbok pitrai, Pra. Tenang, wis tetep tak pikir. Yo, iki nggo kowe. Matur nuwun lho, Prek. Iya. Alhamdulillah. Matur nuwun, Gusti. Pah, cocok karo hawane. Wis ngono. Aku lho fitrahku ngene. Lho ya etuk ngene iki lho. Ndak umum mateng kabeh. Wes. Yo. Jenenge rezeki iki ya, tidak dinyana-nyana iki yang ini iki. Aku yo melu seneng yen ngono. Ayo. Dia sing jenenge mateng iki ya campurke karo sing mateng, gen saya tambah mateng. Iya. Duh. Lah, amplopku sing isi mateng ning endi, Prek? Kok ilang, Prek? Kok ora enak, Prek? Ning endi, Prek? Kowe bojo ngono to, Gang. Aku ki lagi wae teko. Kowe malah sambat kelangan duit. Aku yo dadi ra penak to. Lah wong iki yo ra enak lho, ilang tenan lho. Aku ki ora gojek lho. Diling-iling. Ndeleke ning ndi? Sik. Iya. Ning kantongan beskap. Bu. Beskap kula mang dekek pundi? Dereng garing Mas Bugang. Mengke nek pun garing kula terke teng daleme jenengan. Dereng garing Mas Bugang. Duh. Kok. Lah, ora enak tenan to. Isine beskap niki mang dekek pundi, Bu? Wong klambi beskap kok enek isine to, Mas. Kaya durian wae. Enek isine barang. Sampeane ora gojek lho. Iki serius tenan. Isine beskap niki lho, mang dekek pundi? Isi napa? Duit fitrah kula niku lho, Bu. Kula dekek teng kantongan beskap niki. Kok mboten enten? Kula mboten ngertos, Mas Buka. Kula mung ngumbahi mboten rogo-rogo kantong. Ya ora mungkin to, Bu, nek nganti ora ngerti. Wong amplop sak tekem kula dekek kantongan beskap niki lho. Kok nganti ora ngerti rek ya ora masuk akal blas. Oh lah, kowe kuwi ra iso dilus tenan kok, Gang. Aku ki jane jek prei lho. Mbok kon ngumbah beskapmu gelem. Ora matur nuwun malah dicurigai ndeleke dhuwit. Iki bedebah tenanoke. Lah yen kula curiga rek ya pas to, Bu. Wong sing ngumbah beskap niki ya jenengan. Ora ngerti ya, Nyok. Lah, meneng iki to. Wah, bocah-bocah iki jane. Kotong tomat ijo ijo. Ora sambat 20.000 jurus tangan sakti. Ya, salam. Kelakon remuk dadi rempon jeroanmu. Iya. Gegek sing tak temu kae mau ya. Wah, cek bapakmu kok pateng pecotot iki? Bareng apa to, Pra? Mbah, bareng bengkel paling. Pateng pecotot piye to, Jo?
bareng kabeh nganti nyelepret kan kene kok. Kuwi dipeluk to? Yo, Mas. Ning sembodo lho, Mas. Bar meluk terus mitrai. Nek mitrai cocok karo hawane, Mas. Drah. Kowe ngerti isine beskap iki? Isine apa? Wong klambi kok ana isine. Kaya duren wae. Amplop maksudku sing ning jero kene iki lho. Mitrai Pak Bugang wingi lho. Lali sih ning kantongan kene iki. Wah, mboten ngertos kula, Dek. Kowe ngerti ora, Pra? Mboten nih. Ayo, dok ngaku wae, mesti dok mbok delikke mesti. Wah, mulai rungut iki, Dek. Mulai mau ngeter kene iku ten ngene Bu Siti, Dek. Kula mboten buka kantongan blas kok. Mboten ngertos kula. Lah ning iki ora enak lho, Drak, lho. Mbok cobi dipadosi ten ngene Bu Siti. Wis, bar tak goleki rono mau ora enak. Engko gak tibane dalan, Pak. Ora, kowe mau ngeterke dok lewat ngendi? Ayo coba digoleki sik yo. Wis, wis. Nek nganti ra temu kujur tenan iki. R. Nggon-nggon kono ku lho, Jo, enak ora? Ora enak, Dot. Nulung ngisor kuwi lho, nggon selempitan ngono lho, Jo. Ra enak. Waduh, wis remuk cum-cum. Rembuat tenan iki mon. Iki guru-guru kalau di 30.000, upeksone 50. Apa toh, Mas? Fitness. Wes, piye ngene iki? Ya ampun digoleki sekone Bu Siti tekan mriki mboten ketemu kok, pripun meleh? Wah, wes kacau iki. Tiwa seneng itu Fitra ukah malah dilangke. Lo mboten ilangke lho, Dek. Aja gampang nyalahke, Pak. Aku ya mau disalahke lho, Pak. Lah yen arep ora nyalahke iki terus kepiye? Wong barang sing gawa ya kowe cah loro, sing ngeterke kowe cah loro. Lah yen aku nyalahke Pak Ijo ya kuwi jenenge salah jalur. Lah sik ngomah jenengan tekan mriki. Lho kan sing beton jenengan to. Nah, berarti bisa jadi sini bakke jenengan, Pak. Lah yen sing nibake aku kok aku ora krasa ya ora mungkin. Lah nek sing nibake aku, mestine kula ya krasa. Kuwi digoleki sik, Pak. Sampai mau lewatin ning ndi? Nah, ora enak to. Dikandhani aku ki ora nibake kok ngeyel nuduh wong tuwek wae senengane. Wis ketemu, Kang? Wong. Wis to. Ikhlasno ae. Golek ana nganti 7 tahun ora bakal ketemu. Kowe kok malah ngendon-ngendoni semangat ketoprek. Ikhlasno, ikhlasno. Ha yen nggur 10.000 ngono gampang ikhlasno. Oh iki akeh kok kon ikhlaske. Akeh ki pira? Lho, ya akeh to. Saiki saka nggone Pak RT. Terus saka nggone Bu RT. Terus Masno. Terus Idul. Iis. Ya. Ubu Siti. Terus Bandi. Momon. Lho, wolo ngamplop, pre. Tur isine kuwi ngatos. Ye. Aduh. Pas wolu. Wis bacot bablas ki. Bablas piye? Ini lho, Kang. Sing tak maksud aku nemu rezeki nomplok kuwi, ya amplopmu kuwi. Heh? Jadi buat temu toh? Iya. Alhamdulillah Gusti. Ya Allah, duit kurasi itu ilang Gusti. Sujune sing temu kok bocahe dhewe. Nanti gorene. Apa? Iya tau bocahe iki. Amplope lho. Amplop apa? Wah, gayeng gini. Amplop sing mbok temu kuwi lho, Nyok. Endi ndang gorene kok? Fitrah muyar mbok kutuk apa, Is? Ora ngerti to, Mas. Is. Awake dhewe iki jane cek pantes ra to nampa Fitrah ngene iki? Jane yang mboten pantes, Mas. Wong gak timpun nyambut gawe lho. Tur, hasilnya kan nggih pun cukup to. Sak cukup-cukupe anggere dilungi amplop ngono gra yo, angel nolak yo, Is. Apa ngaten mawon, Mas? Niki dipitrahke karo wong sing pantes nampa ngaten pripun? Cocok, Guys. Aku mikir ngono yoan iki mau.
Ngene lho, Gang. Amplop sing tak temu kuwi wis bacut tak pitrahke wong-wong, termasuk kowe. Kowe iki ya koclo kok, Brak. Ana duit sing nemu kok malah dipitrahke, dikek-kekke wong iki karepe piye? Ha terus urusane piye ngene iki? Ah ya mbok diikhlaske wae. Loh, ikhlaske tembungmu nek penak men ikhlaske. Kowe modal abab, aku kelangan duit tok. Lah kowe karo anakmu lah ya wis nampa to, Gang. Ya mbok diikhlaske wae to. Ah ora. Sing mbok dumi wong pira wae? Bocah papat iki. Terus Masno, Iis. Nah, iki gari turah siji. Nyoh tak balekke kowe. Lah wong duit kuwi 800 lho, Prek. Lah kok gur bali 200 isih kelangan 600 aku. Sing 600 ikhlas no, Gang. Engko pahalane tomponen ora apa-apa. Aku ora nampa pahala ora masalah. Wah, ya wegah. Ya pilih 600, gah pilih pahala aku. Wah, kowe iki jan angel tenan, no, Gang. Mosok duit wis dipitrahke malah dijaluk meneh. Rasaku ora penak iki. Cah. Kowe wis dok paham kronologine to. Kejadiane wis paham to. Terus? Nah, duit sing ngekeki Pak Supri balekno aku gorene ndang. Yo to, rasaku ora penak tenan. Wah, kita mboten saged iki Pak nek dibalekke. Kok ora iso ki piye? Anggur gari ngelongke lung ngono lho kok ora iso. Ya isin to, Pak. Isin ki isin karo sapa? Isin karo Gusti Allah to. Aku entuk pitrahe tak rewangi sujud syukur lho, Pak. Matur nuwun ya Allah, alhamdulillah. Cocok tenan karo hawane. Ya to, Dok. Ngono. Wong dhewe sujud syukur kuwi mergo entuk rejeki kok. Rejekine mah dijaluk. Gusti Allah tidak setega itu ngeprang kita-kita, Pak. Alah, omong apa? Ya wis, anu weh, nggon mundra, pra balekno aku. Wah, ya jangan, Ode. Kula wau nggih sujud syukur kok. Ya wis, nggonmu bae, Pra. Wis ngene, wis ngekne, Pak. Lah iki lho. Tapi, kabeh iki kudu kekne. Nah, usah aku tok. Oh iya. Kah aku, mau aku iso. Ya wis, berarti aku ya wegah. Piye tok? Lah wong asline duit kuwi iki duitku dhewe lho. Kok ora dok gelem ngekeki piye to? Ngerti ku sing mitrahe Pak Supri kok. Perkara asline duite sapa ya aku ora mudeng. Walah. Nek ngomongke asline to, Pak. Sing asline duwe dhuwit niku Bank Indonesia. Iku bocah lucu iku Mbah Kardi piye, Is? Cocok, Mas. Pas lucu. Mbah. Kendel sekedap, Mbah. Mas, no. Enten apa ya, Mas? Anu, nyun ngapunten niki fitrah kagem panjenengan. Ngapunten nek telat ya, Mbah, nggih. Oh, alhamdulillah. Matur nuwun lho ya. Nggih. Mbah, niki fitrah saking kula. Lho, Ki Iis ya mitrai. Namo sekedhok, Mbah. Matur nuwun ya, Is. Lemah teles, Gusti Allah sing males. Amin. Is, Masno. Sampean wau dok dipitrai Supri apa ora? Hoi, Lek. Hah, iki garine. Sekedhok pripun? Ini lho Mas, singkat ceritane. Duit sing diwehne Supri yang sampean karo Iswi mau ki duitku. Kok iso? Duitku kuwi jiglok ditemu Supri. Wah, ya ndak tau no, Lek. Ngerti ku aku dipitrai Pak Supri kok. Ya kuwi dicoko ngendi aku ya ndak tau no. Tur ngene lho, Lek. Duit sing dipitrai saka Pak Supri mau ki wis tak kekke Mbah Kardi. Lho, lha piye to kuwi iki? Ya wis, Masno, nggone sampeyan gorene ndi? Padha wae. Wis tak pitrahke Mbah Kardi. Yo sori. Piye tapi? Lah duit-duitku kok iso malah
dipitrahke wong liya iki lho. Lah terus piye urusane ngene iki? Urusan apa meneh? Nek sampean tegel ya jaluken ngene bakar di kono. Iya to, sorry. Wes, wes. Wong-wong kuwi do ramutu to. Etake ngeki pitrah nyoh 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 nyoh. Kene sing nampani tentane sing ngukup malah Mbah Kardi. Aku dhewe malah song. Iku bocah lucu iku bocah lucu iku bocah lucu iku bocah lucu.